Piye Mas? Nyanyine kene wae ya, kula diketabrak. Pak, kula ken mriki napa mandap, Pak? Mandap. Wah. Teng ngandhap niki, Pak. Oh nggih. Monggo. Bu niki ajeng request napa, Bu? Aku minggrang-minggring arep rono, Mas. Ya Allah tak tinggal. Ora wedi nganu iki lho. Ngersakake lagu napa, Pak? Ngersakake napa niki, Bu? Adik. Mboten, alhamdulillah nek mboten. Mas. Mas ajeng ngersakake lagu napa, Mas? Sidorondo. Sidorondo iki piye iki? Sidorondo iki Sidorondo kuwi lho. Heeh. Sidorondo ngono kuwi to. Penek no rondone kuwi. Aku kuwi kok ya aja ngono. Mas, Ayo Mas, aku wis mawon Mas. rondo kempling. Mas Pleret monggo niki, Mas Pleret monggo mriki. Mas. Mriki Mas. Tak seret pokoke. Aku mek golek kanca. Golek kanca aku pokoke. Mbak tak goleke kanca iki, Mbak. Nggih, kula manut wae pokoke aku. Tak goleke kanca pokoke. Rene. Sing ora ketarak kae. Mas. Namine sinten, oh Mas? Mas Diki. Iki apa Mas Pleret? Mas Diki panggilannya Mas Pleret. Mbak iki Mbak Rene to, Mbak. Ya Piye, piye, Allah. ya Allah. Iki wis tak goleke kanca. Iya. Ora masalah kanca Ya, iki, Bu. ampun dikaro kanca-kanca iki lho. Dene. Nak ajeng butuh mantu elek-elekan iki, Bu. Aja ta Mas, wong ya cek bagus kok mantu elek-elekan. Poma aku cek legan aku ya gelem kok. Apa? Poma cek legan ya gelem. Aja seneng kono kok piye kowe? Ayo, Cak. Cah, ayo cah, Mas. Ki Mas goyo apa ki, Mas? Asik goyang Mas Indru. Goyang ale coy. So so. Kok wedi? Ayo Mbak Odin opo? Tinta pundi Pak Ayu pada tinta pundi kodong aren tinta wae ora mupatasi dewe apa ora wedi timbang nganggur kula dalam kancane Kelarasan Mas alias kebetulan lanjane kata rata kapotan yen buron Mas enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opahi tapi
Diplonco napa Mbakyu padhe pindahan. Ampun gelem sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan rungo blonco ning pasar bahe. Awan rondo kanggo rapat teponte. Ning Semarang mas tuku kelang ponting-anting Josumelang yo ben rada dijamin kampling. Iya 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 iya. Tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi. Kok karen tindak wae ora numpak taksi. Dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula kelem ngancani. Keleresan mas alias kebetulan belajar kata rata kapotan yang turun mas enggal-enggal rencangi tekan ngomah mangke kelop opai. Topel wong lekang golek momong. Iki plonco napa Mbakyu badhe pindahan. Ampun keloma sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal Napa malih niki, Bu? Napa malih? Ibu iki manut tok Mas. Manut. Heeh, Oh, manut. Bapak request Bapak napa, Pak? ora menika ngersakaken apa, Pak? Napa, Pak? Ibu. Ibu, Heeh, ning kono ya ora apa-apa nyanyine Bu ning kono medeni ya. Sigar, sing disigar apane? napa niki, Bu? Kok klapa niku? Apane? Wah, dikai es niku seger niku, Bu. Ah. Hah? Apa? Arjun. Sigar apa? Nah, saanane penak ya, Bu. Heeh. Ben sama nak nonton ra bingung. Sesuk jagung kuwi ya, Bu ya. Jagung wonten. Niku Padune aku ngadani arep sampean arep nonton sing dadi ta. Lagune napa manut cah ning mburi. Manut wae. napa lagune napa niki, Mas? Sembarang ketone ra ono lagu sembarang Bojo ke. loro, ana sing bojo loro, ana Sidorondo. Napa, Mas? Nyun Sidorondo. Lagu napa? Sidorondo. Oh ya Allah, Sidorondo. Bojone pun pinten, Mas? Loro. Ya Allah, sing siji wong ndi, Mas? Sing siji wong ndi bojone? Oh, lha sing kesijine. Wong iki cah nom-nom kok takoni bojone pira? Oh, ya ora ngerti iki. Mesti cek bujang ta ya. Menawa pengen bojone loro ya, Mas. Lah, ora apa-apa, Mas, tak dukung. Tak dukung pokoknya, Mas. Ya ora, Mas. Iya.
Jaranan jaranan jarane jaran teji jaranan jaranan jarane jaran teji sing numpak para pei sing ngirim para mantri cecek nom jarane ora
cepet lenggean ing mereka simpek kandas luwes wiratane anglang-lange Sata jingsat basa sangati kusana dasarayu masih kenyonanku jiwa tak cakati aduh mesem serat madu noras rontok tak gandeng malaku koyo Waru-waru dayang pinggir kali ayo moblok-moblok saiki ana ning endi tuku-tuku ana langsat kangenku mencap-mencap waru-waru dayang mas dayang ning pinggir kali ayo moblok-moblok kowe tansah tak anteni benang lawe kloso apa yen ora kowe aku emoh waru-waru dayang mas dayang kayune waru aku wis betata kamu kok gak mau tahu kupat bumbune mrica aku wis keret kowe pijer endo ning kutha Solo modalan mudi ning Taman Curug nang pinggir Bengawan Solo modalan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja dikejanji sayane bulan kerajaan kucu ing jamara angin kang teko tansah nggawa gending tresno penyu bengawan sinara cahyané bulan lir sewu dian alerap gugah kenangan ngersake nopo mung sareng ono ning Taman Curug Taman Indah Kutha Solo papan kreasi